Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa karo kahanan ing dalem menika ya nduk ya. Segang pepanggihan malih kalian sandiwara Wahyu Budaya mijil saking Laladan Desa Ngagel, Kecamatan Dukoseti Kabupaten Pati, Bumi Minatani, pimpinanipun saka menjane Bapak Ruslan Hadi. Ngaturake matur sembah nuwun kagem dulur-dulur ngerang ya nduk ya. Dalam rangka hal Nyai Ageng Ngerang, mugi-mugi kagem masyarakat dulur-dulur ngerar bubar nimbali pagelaran Wahyu Budaya pinaringan sehat waras. Amin. Mbut gaene do tambah lancar. Amin. Sing enom cepak jodone sing tuwa panjang ya swani. Amin. Mohon Jayus. perhatiannya. Oke, dari yang punya sepeda motor dari yang di belakang masjid harap diambil segera. Pak Jayus tak ambil hatimu ya Pak ya. Terima kasih yang punya suwike terhandal dari Laladan Ngantru. Sembah nuwun apa lagune Pak? Rondo Kemling biasane coy. Selangkang lebih dahulu, monggo Mas Kim. Dari bapakku Pak Haji Sarmuim. Wahyu Budaya Blues Audio. Rasa ketun duwe lagi sampingan urip nganggur ra duwe kerjaan ariawan turun nang ranjang akhir bengi mabuk-mabukan Ayo Satyo. asik.
Betawi. Haji Sarmuan. Kembali di malam hari ini yang punya Lungi Tengah Semoro kagem jane Pak Tawar, Rina wengi Lungi Tengah Semoro, Pak Jaya Sugi. Tak tampilkan artisnya dari Wahyu Budaya Perdana yang punya Cut Meme. Wahyu Budaya.
Sering Wesi Budaya Sekali Jaya Tetap Jaya. Aku tanda. Aku melu lho yo. Janji prasetya ning ngendi Kadung tresno ning sliramu dawa bagus ra eling rino lan waktu ning ati katon ra iso saya suwe saya ora karuan Sadyan mongetan saanggaken Aku samar yen sliramu ora kelingan Aku tresno karo kowe yen durung nyandeng sliramu Anakku lengkek lho, Dik. Ya Allah. Alawane ini, Bi. Oh, ora apa-apa. Kembali lanang nyandeng ya karena pamundutan nika saking menjaya kemawon mata sik sangat katahe juga disapa buat yang punya sumber usaha. Pak aku pelok ndek mangdi Ya, ora ketok beli blas. kok paling-paling. Yang punya Listiana Samara. Wasu budaya laris jaya Selaminyo wasu budaya laris jaya Selaminyo Listiasari. Dalem mboke. Iki lho bocahe. Medun nyamini sampe anak medun nek meteng repot kok. Lho. Walik. Lah piye, Dik? Aduh, Iya. Mangga Mas Kim. Hey. Pak Jayus, napa kersa randane kula, Pak? Tesih string lho. Alah iya ya. Mbak Ayu pergi tinggal
Keripik gedang raja sithik ding padha rasa. Ya Allah Gusti Mbok, ora kepayon aku Mbok. Matur sembah nuwun kagem jane Pak Jayo. Siki mau sing ngersake liwung ya Nduk ya. Kagem jane Pak Kukus lah sing ngersake kanca turu karo Kembang Rawe. Dimedle liwung minggahipun Kembang Rawe. Nining Arera Wahyu Braya. Monggo. Rasa gugur. Rene Adik. Ngomong terus cek Banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenapa hatiku digawe lara Asik budaya kembang melati agawe langgane hati ketoprak cukup agawe hatiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresno ora ketemu sembrono terus lan hati ora becik tuprape para wani pimpinane iku mari besane tinimbang rame becik tak tinggalke
kudu nyerot kok iso ngono. Ya, santai tembe yang punya konco turu ya Ndo ya. Oke. Dilurokno kira-kira wah jumbo karo kanan. Sing lagi dalur kanca turu. Mbak, aku milih iki lho, Mbak. Iku Saipul. Aku iki wae. Ya bareng yang punya ujian safari. Dari Pak Kusman. Wahyu Budaya. Sayangku, Aku butuh kanca turu sing tak sanding ning kamarku. Cintaku, aku butuh kanca turu yang ku peluk ning kamarku. Bukan bentar, bukan guling, tapi guling yang ada nyawanya.
dari Pak Eko saka Lala dan Poh Gading lho. Demenakno kok. Ngene iku lho ndemenakno ajine salam hormat dari Wayu Bro yang punya megah kelangan goyang ya Bu syaratnya ya Bu ya. Monggo yuk Mimi. Pak Eko Joko Melarat yang punya Gubuk Asmara Mimin lho. Wahyu Budaya goyang dong. Goyang lho ya. Buka production.
sida kelangan Ora sida ya Mas ya. Wahyu Budaya Goyang Production. Enak lho sambel. TOP Bos. Uka. Tomcat Ahmad. Wow. Goyang dong. SBB Sekolah Ladan Kudus. Selamat hadir semuanya. Jos. Wiwit biyen kala aku ra wis kondang. Aku wis tanpa benda donya. Joko meren mangatur kamu banget. Aku remoso urip wis mulya. Maju. Jas. Selang selip, Dek. Perane Jas. perane Wahyu Budaya. Goyang dong. Kagem Pak Eko. Semalala dampo gaji sugeng midhangetaken nggih Bapak nggih. Uga Production. wiwit biyen mulung aku ra wis kondang. Ayo, Dek. Aku wong nista tanpa benda dunya. Joko marat wong tuamu pangkat. Aku rekoso uripmu wis mulya. Iki wis wancine kowe didhawuhke karo priya bagus Pak Eko jenenge. Asik. Ora nyono lan ora nglegiwo yen sliramu Eko palakrama sengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge. Ayo ayo. Kaya ngene asane tresno tulus kok anggap sepene. Sengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge. Ayo ayo. Se. Wayahe Mayae lho Pak, mayae. Burung mantu, Pak. Iki dijak loro gubuk sih ya, Ndo ya. Ngono. Nah, ning Nyaup. karo Dek Umi Riji jarene. Ayo Umi ngono. Lovers.
Oh. Sing ngersake gubuk asmara kagem jane bapakku nggih bapak nggih sugeng midhangetaken makliyu budaya. Monggo Mas, gubuk asmara. Kajayu. Salamar matur suwun. Nika sing kersa rawuh sedaya kemawon Pak Eko. Pak aku pelon. Sugeng rawuh yo. Pak Eko. Mas Saiful, Mas Ana, Tongket. Yen liwat aku kelingan
Mbok Asmara. Jarene ya, ayam ya. are yo. Ayam matine wis salah nduk oleh-oleh iki mirsani pagelaran Wahyu Budaya ya iku kok ya nduk ya. Ngapunten ingkang kathah kagem dulur-dulur ngerang sedaya kemawon ugi ngaturake matur sembah nuwun saking panjenengane Bapak Lurah beserta perangkat Bapak Panitia Penyelenggara Wahyu Budaya menawi wonten lepat atur tutur sapa saking rombongan Wahyu Budaya nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ha iki mangdo Piye? Ala mboke ah. Mboke kesete ngono kok mulane anak-anak yo melu keset. Wandane Kaya aku. Reti ae mboke keset. Nera ngene iki mau yo ndi mau Aku wae. keset ngene iki ana sebabe, Dik. Sebabe Aku nggone karo Pak Tawar iku apa, Dik? lah layak. Keset mesti yo wedakan terus mau re. Nek wedakane kami jam 4:30 iki mang nyamene. Metune jam 4:30. Lho wedake malah mbuaki ngono ku. Gara-gara Saitoni Roji mang apa? Apa? Iku Mas. Aku lamongan. Lamongan piye? Aku njaluk mangan. Lamongan. Aku njaluk mangan lamongan. Mangan apa, Duk? Lah ya lamongane mang apik kok, Dik. Piye? Tempe karo sambel jos. Lah iya. Suwan. Setan kok doyan mangan. Ayo aku dak iku, Mas. Wong setan kok mangane mburi entek 2 piring. Mangan tempe. Tempene mboke dintekno mau. Kowe ora karuan aja nak tempene mbok. Alah, tempe bosok mbok tawak-tawakno. Lah basa iku lak semengit. Nora. Tempe. Tempe ndoro. Tempene masyarakat ngerang. Oh, njo, Dik. Campur, angger wis ana tembung saking penjane Pak To, wayahe. Lanang ngene ku kula pun rata Kudu persiapan. Angger ana muni wayahe. jebul wis padha rampung kabeh pegaweanmu iki ya piye. Sampun rampung sedaya kemawon, anggen nglipur kagem dulur-dulur ngerang dalam rangka Nyai Ageng Ngerang satu suro. Panjen kaya sing tak karepake piye. Pegaweanmu itu kok wayahe kabeh mergo apa kaya kanjeng ramone dipirsa sakabeh kewajiban wadone mesti sing ditukakake aku kabeh. Mana anggen panjenengan ngendikanika leres banget ingkang pikantuk donga nika mboten kula kalih abdi sanes nanging panjenengan anggen para abdi ngayahi kewajiban saking wedo teman kok kowe lan kanca wajib sing kula wonten yo mulai papan kene anggar kewajiban siti kaya aja boleh palaki yo wis mangke dawuhipun panjenengan Gusti Putri lajeng kersanipun panjenengan ingkang kados pundi ing taman sari kene aku nganti kelawan Kang Mas Jenjira mertua apa piye kadang siji kilo gawe kangene nanti suwe ora tau pengen banget kelawan kadang menawi panjenengan nggadahi rumaos kapan tangan kali kadangipun panjenengan sampun limrah anjito iki kadang piye Kang Mas Tejuan kadangi tak gelarno kloso pater pater jenengan aduh ya dhuwur bagus ta piye bagusipun uleng-ulengan nangge kados niku swara wonten Narnarta Anjing mereka para abdi nembe kendakan anak suka sinambi kalih kranti rawuhipun Kanjeng Putri. Mangestake dawuh nika sampun rampung sedaya kemawon. Apa? Enak wis rampung. Menawi ngestake dawuhipun panjenengan. Ayo, Pak. Anjing. Kena tempe nembang. Kena tempe. Ora nika ngopeni tempe kula lho. Sing dirembuk kaya tempe terus kaya yo. Hah? Kok jenengan niku kula nika nggadahi pabrikannya. Aku nggan. Anjing kula nika nggadahi pabrikannya, pabrike kula mboten mangertosi to panjenengan. Anak perkongkongan. Iya, itu coba. Cicau katimalan Kang Mas Tejo Kusuma.
rumangsa seneng sakwise sliramu dipikul karo piye. Nggih Kang Mas, kula ki rumaos remen sanget Kang Mas. Awet anggenipun Kyong Pendek menika lelipur sithik kemawon boten gawe kuciwaning ati malah sawengga bombong ing ati Kang Mas. Pancen kaya. Iya Tejo. Kados pundi Kang Mas Tejo? Diramu tak suwun. Tindak sak pecah tembung sak limah kudu hati-hati. Jalanan. Iya Tejo. Tidak dikir dadi para semapan ning dalam kamu trenci. Puji menika leres Kang Mas Tejo. Mestine ndadekake rasa tandha pitaken sajroning kaki. Jalanan bungkakan. Yang taman ora tetara luwih resik. Tidak sebab apa? Nganti pun kakang nuju ing taman sakti. Dawuh timbalan Kanjeng. Nggih. Wong supaya aku lawan sliramu. Nah, kesane Kanjeng Rama. Oh, kados ngaten Kang Mas, kula ugi kapan sanget dumateng Kanjeng Rama lho Kang Mas. Kaya ngono. Nggih. Nek ngono ana bedane aku wis sawetara pun kakang kanthi ora ngerti. Oh, Nggih Kang Mas. pirane kudu tak kanthi. Ora ngersane Kanjeng Rama. Oh, kados ngaten Kang Mas. Kanjeng kaya ngono sirane ora sandang suwene taman sari. Ayo bebarengan suwan ngersane Kanjeng Rama. Monggo Kang Mas.